Ayo mi glodongnya ditarik mi orkesan mi. Orkesan. Sirah wis nembang. Ya. Untung-untungan mi. Lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran mangkat esuk cangkeme mampu inuman sing duwe tujuan alesane diajak batur melek pegat balen sampai bis pegelebene nanging kepriwen bokatan wis nasibe pengen balen maning bokatan kaya sing dingin angger bae gawe pikiran pusing patah hati pengen si luru gati nanging priwen keturunan sing ditinggal karing ora tahan nyanggani penderitaan nyawang sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringi nume lan ugal-ugalan